Sagung Renggah Kakung Semar Putri 1 Bagio Mulyo tasih serengan Dwi Laras ora Neko ingkang sampun magar serangan Ikban Audio ugi kadukung Mustika Video Syuting live streaming lumantar Dura TV Sriono Syuting cukup jas penumpang cukup kowe sing marah-marahi muka tetep kotak sasu mandi ya yo Yeah. melok jelintange banjir sore rapat duli tonggal alok sandang tangan tak golek dhewe ning Semarang ra nonton kerancen yen le gundi solo orang larang wong lanang bocong wadon ra lali anak lan bojo Sri
kandi karo Janaka dosa muka musuhan noman gini kiabote momong Jimaraga nelan donya dadi tontonan kaya ngene rasane tempe iwak orang ginawe bumbon kaya ngene sing rekasane kaya wayang digawe lakon kandas luwes merati kipi mangan beton nganti saiki durung kelakon esek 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 kandas luwes merati timbun segarane ayo bangun negarane lho jeh ae go mulai ora kodo enteng tajem kelatane timun segarane ayo bangun negarane lagi kodo go mulai ora Reca jos go mulai ora do go mulai ora cacah iki